Ya, oke, salam lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini selanjutnya gitu pemirsa. Makan lagi pemanasan. Wes sampean buat wae Mama ya. Iki ketemu celengane Intan. Apa Mama coba amit-amit nyon sewu, Mak. Amit niku lho, Pak. Wes berjumpa lagi di konten Mbak. Oh, sampul, Mak. Iya. Nggih biyen nggone Mbak Indah pamane enek sing tumbas. Terus dimasukkan ke sini, Mak. Baju-bajune iki kandel toh, Mak. Kayak bungkus-bungkus ngono ki lho, Mak. Ih. Ketemu. Ih. Tri kembang karo benguk kene. Enek buku-buku nggih, pemirsa. Ya apa iki? Enek nota-nota apa iki, pemirsa? Sakila komputer cepu. Oh, ndandakno komputer wis gak kanggo komputere mbuh ning diparane. Pisan. Ya Mbak ya gak dinggo mak padha suwek. Iya, padha suwek, Mak. Wis lebokno sak. Sampeyan menggo sak kok ya, Mak ya. Dadi sing maune kuwi terlihat sangar, terlihat menyeramkan, terlihat holor jere Intan. Jere Intan holor, Bu. Omah ngarepi holor. Ora horor, Mak, tapi holor Intan. Gak dinggo malah padha suwek. Iya, wis langsung masukkan saja. Masukkan saja, Mak. Wes aku tak cemplung ning teri pot. Oke. Bersama dengan Intan, ya pemirsa dan juga Makja. Lalu gue sing bagus ketok aku metotok. Iya. Pinter. Nah, kancane Makja itu. Ibu Intan. Ibu Intan. Gak apa-apa. Nah, sing tanya pemirsa banyak yang tanya. Bu Yuni dulu pancinya mereknya apa? Iki pemirsa, temok pemirsa. Apa weh? Iki lho. Mereknya seperti ini pemirsa. Balkis pot. Jadi wajan sing tak nggo kuwi dienggo tutup iki kresep. Lho. Enak ikine pemirsa. Orang punya ya Mbak orang ya. Iya. Punya Mbak Nur punya Mbak. Dulu iki tahun 2015, Mak. Ya, Sales keliling pas udan-udan kuwi cewek-cewek dua. Terus Bu ngangge niki Bu, kula praktekke terus digawekno bolu ning nggonku kene, nggawa kompor, karo komporku terus tak gorene dienggo praktek. Dadi bolu. Dadi iki kena dienggo gawe bolu barang ya. Terus iki kena dienggo manggang. Soale enek plate kaya jaring-jaring ngoten niku lho pemirsa. Plat apa ya kaya kawat ngono kuwi. Dienggo manggang ya kenek lho. Aku kan wis ngomong to. Namanya Balkis pot gambare gajah. Iya. Nek sampai enek tulisan Balkis pot gambare Bu Yuni berarti pancine palsu. Sing asli gambare gajah nggih pemirsa. 2015 ini tahun 2015 angger saulan ditarik 50.000. Pirang bulan ya aku lali kan. Wis lunas tapi aku pemirsa, aku wis lunas. Iki ya gawe nggih. Oh. Jangan lupa gambare gajah. Oh, nek sing gambare Intan, gambare Makja, apa gambare Bu Yuni berarti pancine plasu. Plasu. Nah, wes. Apa Mama? Oh iya. Star tapi mereka. Mek iki Leon Star. Dadi nggih konten-konten yo ada sego. Oh. Wes kirane sing gak anu yo ceketis. Iki anu pemirsa, nek biyen ngene iki Tupperware ki nek jenengan semua pasti anu ya pas zaman anak-anak jenengan masih kecil-kecil Tupperware ki walah wis keren. Juga ada sego lho tok ngene iki Tupperware ngene iki. Iki sapa iki? Gone ibu. Kok ngene kuda? Kak, gone kuda aja upah api kok. Apa kuwi? Alah lampu lihat kelap-kelip ora wis ora. Iki lampuku yo, Bu. Iya. Ya. Iya, Mas.
ben ape kekuna ya Bu ya. Apa itu? Lampu koyo ngene iki. Insyaallah. Apa yang boleh nduk nganggo ngono barang. Ya, ben ape. Pemirsa di zaman biyen iki nganggo kuwi. Apa kuwi? Ya Allah. Obat nyamuk, cap, King Kong. DKI. Kae pemirsa. Tapi Ini gue Iya, ae. soalnya aku udah punya AC. Aduh meni ngono. Gak boleh itu ya. Enggak boleh di situ. Gue aja. Plat nomor. Pak Kamar, dia lihat apa Bu? Nek menawa tinggo Pak O, Dok. Nek tinggal ada plat nomor anu mobil kuwi. Ih. Wis anu kok ngene. Aduh. Wes, iki ora. Wes ogak, wes kene. Wes kene. Ben, digawa mamak ning gone Widul Kali. Maksudnya digawa ning rosok lho pemirsa. Apa mama? Itu apa Gus? Iki anunan helm kuwe gawa pisan. Iki helm Grigo. Helm apa ya pemirsa? Saya enggak tangguh-tangguh gitu ae. Lebokno ning kono ae kok segaan. Jam. Sing koncone. Jam. Sama Mbak Indah. Ben wis iku macan ben. Jebretan tikus, kabel. Terus ternyata tikus. Iya. Weh. Ayo Mbak Indah. Foto di zaman biyen, Aduh dibuat ya. Wes ki kok kene, buat majar kene. Ya Allah, fotoku si Ayu. Bayani pemirsa, adek fotoku Jek Ayu lah saiki berarti elek. Mbak Yu, Oke, ya, iki Mbak Yu. Mas. Mbak Yu. Ini Dek Susi, Mak. Susi. Iya, anu sepatu kerja. Heeh. Dek biyen ning Rumah Sakit Surabaya Internasional. Iki mos komputer kok kene. Mos laptop. Wis ora. Wis gak kena dinggo cara mono. Apa kuwi? HP-ne Bu Yuni zaman biyen. Apa, Mak? Apa, Mak? Sepatu. Iya, sing coplok. Iya, wis. Lah kuwi HP-ku dikasih. HP-ne Intan dek biyen pemirsa. Evercross. Di? Ya, iki HP-ne Bu Yuni dek biyen. Cross. Oh, iki bangke HP. HP ini nama Bu kuwi. Iya. Walah, kakakku dek biyen wes angkut sak. Kak kono kek, Mbak, kak sing kek kono kak. Walah, aku dek biyen walah ngeri. Walah, klambiku dek biyen angkutnya. Apa ku foto ini si Ayu. Apa muni dek Jek Ayu saiki berarti Jek elek. Ayo. Iki Mak wis Mas Dodi api-api Mak. Iya, panas itu. Dek biyen nganggone jin bayani ya, Cah. Lho, ngene iki lho aku dek biyen. Jarine ketemu nduk kan? Jare Mbak. Jare cilik anem Heeh. iki. Sik kanggo kok kene. Lho, klambi jin Mak. Walah, kowe. Dek biyen. Iki nyah Mak, nek Ya Allah, jedah kok barang. foto Kinara. Iki gak Kinara, Bu. Dudu kuwi sawah jek cilik kuwi, delok. Mbak kan awas sik, Siapa ya? Mbak. Tak kok Kalah, ngono, Dok, kalah, Mbak. Dok. Tak kok nesek. Iku Kinara kuwi. Iya, wes sik. Iya, Mbok. Ya.
Orang kinara romene. Paling Mbak Devi, Mbak sapa? Salwa Mbak Amit. Wis iki digo mama. Iya. Ya apa digo mama. Iki suku apa ya pemirsa yo? Tahlilan. Oke. Parai. Walah. Aku di zaman dia catatan aspirasi masyarakat pas zaman saya. Mbak? Ya? Sepatunya sapa? Sepatunya Mbah Kong sepedaan, Mas. Oh, Iya. Bu, nyuwak kene. Oh, ini cara-cara memilih pas pemilu lho, Mak. 9 April apa tahun piro iki? Carane buka surat suara. Apa mak? Kamu kesenangan gitu, Mbak. Masalah Nduk. Iki wis digo Mak. Itu bagian iki mana itu? Resik. Wes ngene iki lho pemirsa. Ane lu tuh ambil ke mama. Kene mak le. Kenapa? Iya, Mak. Gak intan debu aku. Debu anjarane, Nduk. Debu ki kurang mak sake sampean, Mak. Ya, ki anu, ki beli anu. Mbak Susi tak. Iya, gede dek susu. Oh, ini ada anu buat beli ketemu, Mbak. Apa Mak? Bojone. Ya, ki Amit. Iya, Kok dimbak ki digolek ning rusuh-rusuhane ning guri, ning sandal guri. Ya, kok dimbak. Tapi ya, Mbak. Apa Mak? Jadi, Iya, nek ku jek nyar, Mak. Oh iya, gede gede iki. Amit ya, Mak. Oh, enggak ini Sepatu beda. 6, Dok. Temok, Dok. Sepatu 6, Dok, dah. Ini sekali saya tak Ya, kok dikekno ya, Bu? Sesuk-sesuk delok. Nggih, Mak, nggih. Amit nggih, nyuwun sewu. Wis untuk 11 menit, Mak. Jos, Mak. iya. Wis dadi konten pemirsa. Nduk, harta karun sing mbok goleki ketemu. Gok dono, Nduk, Tan. Ini Iki lho. lho, Mbak. Sepatumu temok, Mbak. Oh, sepatu 6 temok, Nduk, dah. Lho. Lho, iki sepatune Nduk endah iki. Iki. Lho iki. Sepatu 6 temok, Nduk. Alhamdulillah. Wis kapan-kapan Mbak Idah mrene, Nduk. Kok sarana ya internet? Dek sore barono. So nek Mbak Idah mrene. Wis sampean gowo, Mak, ngono kuwi. Lho akhirnya kena di pandang. Iki apa le? Yo. Walah klip kertas, Mak. Klip kertas. Oh iya. Wis buai wae. Iki apa iki? Walah. Gue Bu. Apa tanda? Fotone aja. Sapa wae ndelok fotone sapa wae? Nah, Wih, ngomong aku ndek biyen ijek ayu ya Bu jariku. Ya wanita iki kabeh ya ayu to Tan. Wih. Walah. Mak lampir. Oh iki cilikane anu Yayo kan lho Duk ketoke Duk iki. Iya. Pilihan sapa, Mbak? Yayo Kok dilebokno neh, Mbak ya? Kok Iya, bunyi lagi? maksudnya dilap sik bersih Ya, lah, dilebokno. Dek. Pokoknya saurunge kan sintrung ngono lho pemirsa Tapi kene kena iki. badan. Iki apa ya, Mbak ya? Kuwi cat paling seragam Iya. rumah. Lah iya. Wis ki. Ini apa yang resik iki ngenteni tangtung. Iki apa, Mbak? Tangtung Apa? rasida-sida. Apa, Mama? Iki. Oh anu, pupuk Orea apa-apa kae. Wis gak usah Mak dibuat. Lho, Mbak ya. Dibuat. Apa, Mbak? Lu ngopo ki? Bensin apa-apa ki? Oh gak. Bu iki canggung Bani ora? botol biasa. Ora nek nduk dibuat ya. Dibuat ning toko dibuat. Iki kan iki gerak ya? Heeh. Iki. Iki apa, Mbak? Dolar Amerika, Mbak Yun? Dolar Amerika ora Apa? Mak. Iki anu Duit iki 100. dhuwit 100 dek Ya, biyen sing iya. padha goleki kapal layar apa kapal pinisi apa dijoli apa. Ngono kuwi. Iya, dek biyen. Kuwi hiasan dinding Mak nek ngono kuwi. Iki lho pemirsa, dek biyen ki enek marak sebuah berita sapa sing duwe gambar dhuwit 100-an ya sing enek gambare perahu apa dijoli. Klitik-klitik barang aku ngene iki Dik. Kae duwe akeh pemirsa, enek 10 lembar. Iki lho ki dhuwit jaman semono nggih pemirsa. Aku tak. Tahun 2000. Tuh.
tahun piro iki pemirsa sik? Iya. Iya, tahun 2000-an. Iki HP. Tahun 2000-an intan rong lair kok. Iki ndek biyen duwike ngene iki lho pemirsa 100. Ndek biyen jek enek duit ngene iki. Apa jenengan masih pernah menemui duit-duit seperti ini ya pemirsa? Loh. Monggo. Loh lah kok ki mang HP ku mekan dewe to, guys. Udah bilang kan HP-nya sana ya. Iya, HP ini internet ini delok. Delok Mama. Buka apa ini? ini? Pemasakin. Iya, lihat apa? Nah, ya iki HP zaman kawak. Kok kene Kipas Mbak Ita. kipas. Kipas Mbak Ita. Oh iya, kipas cross. Ini ada surat Mbak Indah, Mbak. Pramuka. Oh iya, ini apa, surat-surat Mbak? indah, Mak. Iya bener iki, Mak. Pramuka ini loh, Mas. Oh alah. Oh iya, Mak. Sesuatu baiknya mereka kayak no ya, Bu. Oh iya, gone Mbak Endah. Iya. Suratnya Mbak Endah. Kayak no ya. Iya. Apa ya ki, Mak? Oh, enek kacamata barang ya, guys. Oh, delok enek entuk nemu kacamata delok go, Duk. Piye delok intan delok. Sesek Ibu tak kono backlight megake. Sek backlight pemirsa. Napa Mama? Wis buang mawon, Mama. Bu, ini lo Bu. Lah, walah, Mak. Wah. Ayo nih delok madhep rene. Walah cantik kaya moksen alatas. Walah. Sesek nek ngene. Waduh. Cantik. Waduh. Wis. Wanteng ya cah koyo Haji Roma Irama. Begadang jangan begadang. Begadang tiada artinya. Kayak enak dicukuk, Mbak. Begadang boleh saja kalau ada fungsinya. Mbak Italia. Sing kok nek dibuaki piano lak yo resik karyo. Pantene ijek mbluwang. Ini apa, Mbak Yu? Iki jam dinding, Mak. Jam-jam dinding dik biyen. Ini PCS. Karek nukokno mesine lah paling. Tapi wis rupane serontro, Mak. Aku Mbak kanggo apa ora, Mbak? Tuku apa, Mak? Delok Mbak Yuja. Apa nek Kak dadekno suci ngono, perawatan ya. Oh, gone Mbak Indah, Mak. Gone Mbak Indah iki. Ini apa to, Mbak Yu? Apa Mama kuwi semen? Semen. Iya. Pak Kilo mang ini. Iki apa nih pemirsa? Kursus bahasa Inggris. Oh, iki wis rada lumayan lega pemirsa. Wis. Engko nek wis diresiki lak yo. HP. Iki dhuwur-dhuwur kae nek apa neh ka pemirsa nang kono wae. Wis dinglike mbene ngono nek dipel lah resik. Dibuatin. Apa leh nduk? Pokoknya aku kayak dicoba WhatsApp, aku tak usulane kok kono Mbak Yu. Ini apa Mbak Yu nih? Berkas-berkas dek biyen, Mak. Mbak kanggo bareng ya, Mbak ya. Kanggo ora ya pemirsa. Mau delok sik. Ngene-ngene iki Mbak ya. Surat pajak. Ijazah Mbak. Sri Wahyuni Mbak Yu. Oh, Sri Wahyuni ya aku leh, Mak. Mbak, ini Mbak. Ini ijazah Mbak iki Mbak Yu. Oh iya, itu anakku. Ini Mbak nilainya jenengan Mbak ijazah gitu ya. Duh, udah iso nek, Mak yo. Ngene Mbak Yu. Ketemu, Mak. Jasa SD. Wes terima kasih yo, Mak yo. Wes ora tau nganuni ijazah, Mak, dek kae. Tak anuni. Mah ketemu ijazah-ijazah pemirsa. Ya alhamdulillah malah ketemu. Wes sementara aku tak nganuni. Ngene Mak jadi. Apa? Kuwi Mbak Indah ben. Ben aku ben. Enak apa? Aku mang dikongkon bayi, kon bayi. Apa nih? Kon bayi apa ya? Jasa. Dikon bayi fotokopi KTP. Engko tak tekok bayi nek pamane Mana ya?
umpama kursi karetane ijek loro, engko mamak karo Sela dijak. Engko komah bontot, buka kloso ning kono. Iso wisata ning Surabaya. Kene karek manut tok Tan, ngono lho. Nah, ini cek berantakan sekali, engko hasilnya nek wis bersih saya syutingkan lagi nggih pemirsa. Iya, Mak. Nanti pengen Mbak ini. Terus ngene. Wis 20 menit wis cukup. Iki sing golek Mbah Kong iki. Iya, Mak, tuh kabeh selama. Aku yo ora krononan kok. Oh iya. Iya, Dok. Iya, entuk ngene ini Mbak Indah iki ini digoleki lho nek katen bat barang ya nek bal-bekel Tan. Ini lho Tan maine Tan. Wis ora mumbul. Wis gak mumbul. Wes pemirsa kami pamit dulu nggih nanti dilanjut lagi konten nek wis ikine wis bersih kabeh. Iki pancen berantakan. Apa kuwi? Silet. Oke dinggo pecapuk. Oh iya dibuang buang sing aman. Wan kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Oh boy iki nek terkakek iki. Enek sakne ora ya? Ledelah rene iki sing ngongkon sapa kowe, he? Ayo. Kok iso nakal? Yo. Mama es. Esnya Mbak Lina? Rum pengen. Bakaran lho. Iki apa iki? Pitik lah. Wes. Buang saja. Sepatune Mbak Indah, Tan, ya. Wes pokoknya iki kompen diberesi macah semuanya nggih. Tak anggap aku ijaz dhuwur. Ya ukurannya ya beda lah, Nduk. Mbak Indah kan 39, Intan kan 41. Jadi juga sedeng toh. Coba lah nek gak percaya, jajal. Sedeng ora? Jajal nang pagi-pagi diumbah sik, pagi-pagi tinggo jogging. Saiki joggingnya rasa ado-ado pemirsa, ngubengi ngarepan kono sing Mamah Petai. Mari nek ngubungi pendopo ora roh pandangan rena-rena Dik Yun. Roh iki yo mok kuwi. Ora sedeng, Bu. Kaya lah. Tapi nek kene mlaku tekan ndi kan roh pemandangan jaba, roh montor liwat dan lain-lain. Wis ambere apik Mak kena dienggo Mak ya. Tuh pemirsa, enggak dibuangi semuanya, ya. Bakar pati ya. Mak. Malu. Iya. Nah, sudah ya pemirsa, nanti dilanjut lagi. Ini dipangan raya. Nggih, Mak. Nggih, kuwi gunting taman nggih. Tinggalane Mbah Kong kita di sana nggih. Bersih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.